ya dadi patuladan sesuk ya ngono kuwi ra gedhekke joglo wae Pak gawe masjid migunani tumrap masyarakat sedaya ora kok rumangsaku anggere takon ngadeg kok kowe malah membunuh kudu Pak Seno ora Hah? Pak Seno barang iya tenan lho disekseni wong akeh alam sak jagat raya sak lelembut barang lho wis kok sak lah masjidku sewon kaya aku ya melu nyumbang luar biasa melu nyumbang dalang teladan ora perlu tak omongke ning gandeng kowe wis mancing kondisine seperti itu ya terpaksa aku ngomong jane Kyai Jawa ki tanganmu tengen ngulungke tanganmu kiwa aja nganti weruh rasa dipamer-pamerke ngene sing kene dideleke sing kene ngekeke sing kene didelikke aja mbok coba dijajal Pak jajal aku ora tau ngono kuwi nek biasanya aku iki nyekel ciduk iki nyekel oh neneng WC kaya wah wis wawi wawi dengkulmu jenenge kuwi to heeh Elisa kok jak omongan kaya ngono wong cah rande tata krama iya tata krama ya ora apa-apa ayo saiki gentenan ya Mbak Elisa or karo Salaso ya iki sing dikersake Pak Letnan Kolonel Sukino iya iki wis panjenengan iki TNI AD uga jaksa militer oh iya tadi sing tukang ngadili nek ra kleru lho bahaya berarti ya Pak sapa nek salah ngomong bahaya iso diadili ra ya ngono kuwi sapa aku nek engko nek aku salah ngomong heeh engko nek salah mau ya Pak Seno ya salah deng nek jeneng kowe salah mbok diadili ya jeneng Elisa Elsilit sapa mau Elisa ngomong Elisa kleru apa Elsilit nopo mau Elisa cetok-cetok karo adoh banget lho heeh ya ora apa-apa karang sik lambe iki sok ketrikel kok iya kowe mau muni Elisa kleru Elsilit ayo wis yo ora apa-apa ayu-ayu ngene lho padake berutu iki sing dikersake Pak Sukino kowe sama wis ditukak takoke bola-bali ora oh nggih Pas Sukino ibu-ibu do ngenteni neng transit kono Mbak Elisa mana Mbak Elisa wah itu memang sok aneh itu nanti kalau datang langsung naik panggung ya ora apa-apa nggih Pak Sukino berarti iki sesuk iki bakale calon apa calon putra jare anakmu jenenge Sukino lho Pak Sukino kae lho sing malah arep halo Pak Sukino terima kasih nggih matur sembah nuwun lho ampun kapok bencang ngundang malih nggih ayo kae Pak Sukino ya Sukino putrane Pak Mbah Trisnorejo iki kabeh duwe titel kabeh oh sedaya wonten titel iya kae Pak Letnan Kolonel ingkang nomor pinten nomor setunggal Pak Letkol Sukino SH dudu Sukimin Seno to utuh dolah lain terus nomor 2 AKP Edi Mulyono AKP Edi Mulyono kuwi Pak Edi Mulyono ajudan menteri luar biasa ajudan menteri Esos tadi yang tadi SH ya nomor 3 Ibtu Mujianto Esos kuwi ya ning Polda DIY Polda we medeni kabeh ya ha iya iki dijamin aman nek dadi anake onten sik dereng garwa dereng kok kula anu lho kuwi ora oh langsung ngaco oh mboten nonton sedaya kabeh kagungan garwa kabeh sementas kabeh ya sing terakhir iki sing ragil iki Pak Nur Dadi Untara Esos iki PNS Kominfo kuwi ya wis duwe garwa kowe rasa ndadak ngoyak-oyak putrane Mbah Trisnorejo iya lah kan terjamin aman ya ana sing aman kowe seneng swarga tumraping kowe ning neraka tumrape sing tok pek kok neraka aku kurang apa aku ya berpendidikan wong gleleng ya nyinden budaya weh kurang apa Allah tanpa rupa
Allah tanpa rupa entut ding. Kok entut? Lah iya Allah tanpa rupa ora ana rupane. Ora ana rupane. Ngobrak-obrak wong pirang-pirang. Anggere nang bis muni. Tapi Allah tanpa rupa. Iya. Iya. Iki sowan mriki. Iki peresmian masjid. Peresmian Masjid Ar-Rahman. Mugi-mugi saged migunani tumrap masyarakat sedaya. Yo ngene iki yo tuladan yo kados Mbah Tresno Rejo nggih. Nek sing ade ngerti lagi viral yo gawene kraton gawe dinasti Kopaseno yo bangun gawe dinasti. Arep gawe piye, Pak? Wis rasah aneh-aneh to. Iya. Iya, nek ngene iki kan membuat semua masyarakat bisa berturut serta, bisa menikmati juga. Betul, ya. Luar biasa, Pak. Tur iki diwakafkan kepada masyarakat banyak. Masjid pundi mau nriki ngipak Karangwetan karo Dusun Dungkasi. Karangwetan Dungkasi, oh nggih. Nek ngipaki kelurahan. Oh nggih. Nah, kuwi sing calone ngundang awake dhewe. Iya. Oh amin. Kelurahan ngipak kuwi. Ya. Ya kalau bikin masjid kayak gini long lasting, ya dadi patuladan. Sesuk ya ngono kuwi ra gedhekke joglo wae, Pak. Gawe masjid migunani tumrap masyarakat sedaya. Ora kok rumangsaku anggere takon ngadeg kok kowe malah membunuh. Kok membunuh? Aku hanya berkata-kata. Iki dadi Pak Tresno Rejo iki dadi patuladan. Lho ngono lho, sesuk kala mangsa mesti wis to aku mesti nyumbangke sak propirane kayaku dinggo pembangunan masjid. Ya kudu ngono, kudu. Pak Seno ora? Hah? Pak Seno barang. Iya. Tenan lho, disekseni wong akeh alam sak jagat raya sak lelembut barang lho. Wis kok sak. Lah masjidku sewon kaya aku ya melu nyumbang. Luar biasa. Oh, melu nyumbang. Dalang teladan. Ora perlu tak omongke ning gandeng kowe wis mancing kondisine seperti itu ya terpaksa aku ngomong. Jane Piyai Jawa ki tanganmu tengen ngulungke, tanganmu kiwa aja nganti weruh. Oh, rasa dipamer-pamerke. Ngene, sing kene dideleke. Heeh. Sing kene carane ngono. Ngekeke, sing kene didelikke aja nganti weruh. Mbok coba dijajal, Pak. Jajal. Aku ora tau ngono kuwi nek biasane aku iki nyekel ciduk, iki nyekel. Oh, neneng WC kae yo. Wah, wis. Wawik. Wawik dengkulmu. Ha jenenge kuwi to? Heeh. Elisa kok jak omongan kaya ngono. Wong cah rande tata krama. Iya iya. Tata krama ya iki pun basa ya kula kok tata krama. Tata kramane kurang kowe iki biasane anggere ning Gunung Kidul kuwi sing ngrepotke tukang masak. Iya. Kok ngrepotke tukang masak. Lah dheke pesen dhewe kok, Bu, mang mriki. Kula gaweke sambel bawang. Wah. Kalih tahu, kalih tempe. Ha, mburi maune wis leren dadak masak meneh. Ming sekolah mbene sinden sinjiki. Nggih. Oh, nyuwun uyah. Ngono. Ya ora apa-apa. Ki akeh banget sing nyuwun sa. Nggih, napa? Podang kuning ana, tembang kangen ana. Lah sing pundi nek? Aja podang kuning napa tembang kangen? Podang kuning. Iya. Aku iki keluargane Pak Tresno Rejo kuwi pecinta streaming kok. Luar biasa sedaya nggih budaya Jawa. Budaya Jawa. Budaya Jawa. Motomu. Letnan Kolonel Pak Sukino iki ya pecinta streaming. Malah nek awake dhewe ning Jakarta panjenengane sak keluarga mesti nonton. Oh, nonton mirsani. Pak Edi Mulyono kuwi ya pecinta streaming awake dhewe. Pak Ibtu Mujianto lan iki sing mau wah fotoe kok nguyel-uyel. Sapa? Bu Dr. Sumiati MPD. Guru SMA lan dosis. Dosis apa dosen iki? Dosen. Dosen iya. Ya diaturke sa. Heeh. Dari sedaya. Sedaya remen streaming nggih sedaya. Kok mboten nanggap YouTube mawon ya. Lok lambemu kok elek ya. Nek nanggap YouTube ya dhewe ra entuk rejeki kok ya. Ting bener. Heeh. Podang kuning monggo. Heeh. Nadyan wujud mung peksi
Ngapunten mboten aku bingung nggih Pageter. Alus manis tur merak ati. Ya, arep wong blesteran ning suarane apik, gelem budaya Jawa. Iya ya, Mak. Iya. Nggih, kedah ngaten. Total nggih nek sinau ya tenanan, nek teles ya sisan blebek, sisan klepus. Wis ora adong kowe iki omong wis ora adong. Kowe nek omong kuwi saya nek iki rada teratur, biasane nek omong biasa pletuk. Wis ora karo-karuan. Iya. Wes wenggon kula lono golek isi podang jenar Eno ipo bunga henga tiku nyanding bisa dadi tombo. ya, mangga. Ya, salon-alon. Esuk awan, yuk. Esuk awan ning omah wis ora kerasa. Uyuran anggoleki sing tak sayang. Mumpung mikir goleki ora krasa esuk awan ganti wengi. Nek panjenengan
kula request paseno. Heeh piye? Nyuwun pandonganipun sedaya mawon kagem Bapak sinten? Wawan. Adik Wawan. Oh, supados enggal kagungan garwa. Ye. Kula nggih dereng kagungan. Lho. Kok malah kowe dhewe kok tawake iki piye? Iya. Niki ora apa-apa, jeneng kaya ngono kuwi jodoh kok ya, Sa. Oh, nggih. Jodoh ki di tangan Tuhan. Lho sapa ngerti kowe sing biya warake tiba-tiba Mas Wawan ki terus lho karo kowe rada kepiye ngono. Iya. Langsung memandang ngono ya. Tiba-tiba jatuh langsung. Wah, apa jatuh? Iya, kaya sinetron wae terus bukune tiba terus dijupuk bareng. Aku tahu ngono kuwi malah padu kok. Napa padu? Mergane malah jeglukan banter banget. Iya ya Mak. Matur sembah nuwun. Mau bisikan mau apa? Pak Sukino mau ngumumke kuwi mau. Nggih, sam nyuwun pandonganipun sedaya. Oh, nggih. Wah. Mas Wawan ki sing endi ya? Iki wau lho sik niki wau minggah niki wau kan wonten Pak Sukino kalih Mas Wawan. Oh, aku pakai kaos hitam. Ganteng lho. Kowe kira-kira cocok ora? Ya jelas lah opo meneh kok mewah. Ya jelas lah. Ning aku luwung rasah wae. Kenapa? Sebabe aku wis ngerti lelakonmu. Kowe iki yang-yangan bola-bali sing lanang mesti setruk kabeh. Mergane getak-getak wae kok. Ayo gek mangkat. Kon ngeterke nyinden yo. Iki dingklike dikempit. Wong lanang kon ngempit dingklik. Iya, wis ora apa-apa. Ya, matur suwun Mbak Elisa or karo Salaso. Cek sami-sami. Waduh. Rada lumayan saiki ya. Ya mbiyen dek urung tak temu no alah. Awake iki karo biting kowe gedhe biting. Kuru kae ya, kuru rambutnya brindil wis. Wah, ora karo-karuan kae nek di apa jenenge di nek sanggul iki ora iso rata lurus memburi kae. Oh, jerawik-jerawik. Heeh. Wis mbiyen ra karo-karuan. Teko ning nggon aku iki wong endi iki? Kok teko ning nggonmu? Lah mbiyen skripsi lak nulis tentang aku, teko ning nggon aku wis awake ireng. Iya. Rambutnya brindil, ngau rok sepan kae. Oh. Mongko sikile ting trul bekas gudeg akeh banget lho. Bekas koreng akeh banget ya wae, mesti cah rakopen iki. Tak takoni asli dari mana? Saya dari Sulawesi, Pak. Wo, mulane nang kene kos ya Surakopen nang. Wesele sok telat, sok ora. Bareng gelem nembang kok suarane apik terus, "Kamu ikut saya mau enggak?" "Ngapain, Pak?" "Nyinden." "Saya enggak bisa." "Bisa. Harus mau." "Ya, coba ya, Pak." Lah melu pisan pindho iso nyinden kuwi terus gelem ngomong malah dadi viral. Iya. Mergane ayo omongane ting pleketot ra karo-karuan iki mah. Malah saiki disenengi wong akeh. Iya, ya wis ora apa-apa. Rezekine wong iki ya sok-sok datang dengan secara tiba-tiba. Memang. Iya. Pancen bener ngono, Nak. Iya, pancen bener. Ya. Ki eneng susulan awala, ya ana sing nyuwun sambel kemangi mengko diaturake Mbak Ayu. Oh iya. Saiki iki sik nok sing rasa nganggo dibawani. Ya. Lagi bar wae rampung le operasi. Ya. Mboten dioperasi kok, Pak. Mboten dioperasi. Lah jare bojomu dijahit 17 muni ngono. Sik dijahit napa, Njak? Lah kuwi bojomu mau iki tak tilaki ya piye? Kahanane guys jahit 17 ya, Pak. Edan. Kowe tok kon ngengei ora aku ya. Sing dingengei napa? Bojomu kuwi kok ya. Iya. Amune kok mual-mual. Oh sumbangane ya terus prol. Ayo pinter golek alasan. Ya ora masalah. Ya. Ya langsung wae ya Mbak Ayu ya. Okay. Sambel kemangi rasa nganggo bawa. Heeh. Mengko ndak wektune selantek. Monggo diaturake Mas sambel kemangi yuk.
Iki mau nyane Pak Mujianto sing nyawer. Oh nggih, matur nuwun Pak Mujianto. Saka Polda DIY. Oh nggih. Kuwi sing bagian ngurus SIM. Nanti kowe nek urung di SIM sesuk hubungi Pak Mujianto. Oh nggih. Cukup foto KTP. Ya. Nggih, sampun Pak. Wis, matur sembah nuwun. Ya. Ndak kesel awake. Bareng kowe entuk sawer terus bojomu ling guyu. Kaya bungah banget rasane. Iya. Ya ora apa-apa. Rezeki kok ya mah iya. Ayo ngger teruske dhisik critane ndak mandeg dalan ora prayoga. Ayo mata derekke. Tan samar pamoring sukma. Sinukmaya winaya ing asepe sumimpen telenging kalbu. Pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumbena sumoso ping rasa jati tan kawusa mandi wonten gupit sanggar sangarup kena gantung sapunalika semanten para putra Pandhawa kadherengan sangganing para Panakawan medal saking jabaning rangkah padukaning Karang Kadempel. Kacarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya bongong wisanggeni maya Wisnu Pratinda gomnon sing bibiti perkara iki mau kowe nggih pancen tak akoni. Kula sing nantang Ndara Setyaki, kula sing wani nduwa kekarepaning Sinuwun Prabu Ndarawati. Lah, mula aja nganti dikira Antasena karo kakangku Garukaca Kingko melu-melu perkara iki. Nek pancen kowe wis wani nantang kudu wani nandingi. Waduh. Kok kula lah sampean? Mengko nek kowe tanding kowe kalah, aku ngewangi iki wangun. Ning nek kowe durung tanding kok aku wis ngewangi kuwi ora wangun. Mengko ya nek kula meng kalah, nek modar ora usah kuwatir tak uripke. Nganggo napa? Nganggo banyu sungutku iki. Ki nek diperes metu banyune iso nggo nambani wong loro nguripke wong tekaning pati. Yakin? Ya. Ora ngapusi lho iki. Ora. Anakku jek cilik-cilik lho. Iya. Nang nganti aku mati tenan sing ngopeni anakku sapa? Wis ora usah kuwatir. Mak cilik Setyaki kae tanding ngono sik. Engko nek kowe kalah mlayu ning anakku, aku tak sik rembugan karo Mak cilik Setyaki. Estu nggih, Den? Ya, Ndara Garukaca nggih. Ya, Bagong ora usah kuwatir. Nyuwun pangestu. Dikira wedi karo Raden Setyaki tak ngetokke kekendelane Bagong. Ya, sing ati-ati ya, Gong. Nggih. Nututi lamun katututan
lamun mangsa prawira diktaya prawira diktaya Ronanggono magawe gelari rawang Bagong non kok malah ucul kelambi nyandang nganggo kathok abang iki sandangane wong gelut lho sandangane wong gelut piye kula nek arep perang pancen sandang aku ngene iki tegese wis wani tenan lahir batin karo Setyaku sing tak wedeni apamu Mas wis kebacut ngebarak